Matur sembah nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, syukur. Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawing lujengan kebagas warasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin, syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate Piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan Sela rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki katahe priyayi, katahe penonton boten wonten ingkang nandingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malimbare, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Mula sangka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal alamin. Wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napanipun? Oh, nggih penontone akeh banget. Penontone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewat ki sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masya Allah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mrana diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Nggih. Ada ber, ada sih, ada de, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, Bu Camat, Bu Camat nggih rawuh, sedaya nyengkuyung ingkang dados napa idam-idamane dulur kula Purwosari. Yang kedua Bersih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lha nggih to. Wah, kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah duwe ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to Mas. Lah kula meguru kalian jenengan. Pripun Mas Gareng? Oh, kula ki elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko saka etan. Nggih. Tak tulak balik ngetan. Terus? Udan saka kidul tak tulak melayu ngidul. Udan saka lor tak tulak melayu ngalor. Udan saka kulon tak tulak melayu ngulon. Terus? Udan saka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngudange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahe Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Nah niku. Nggih. Selanjutnya D.
dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, Niku cocok. wong sak keluarga. Nggih, terakhir sa. Saben wayah sela niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin, ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga kowe ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedetel. Ning mboten dados napa Terus, Mas. nggih. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah siji nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Begiki adil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang jayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetap wayangan ning digilir, bisa uga ning tempel, ning input, terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakat mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan amin. Amin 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 amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang tahun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahya. Dalem. Eneng ku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho. Kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Lho, Tukang terop kok iso ngedukne udan. oh iya. Kaya Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. modar iki. Wis niki mau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas, ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan, Nggih. wonten Bu Camat, Nggih. Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Nggih. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo Wadine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Ya. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahya Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak De. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Panaraga. Terus sa.
saben wayah selo diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan slamet donya slamet akhirat. Terus rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Urung mesti to Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok Mas. Oh iya. Wis sampean lek ora bayi. Ya wis bar bayi iki Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas, tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki, cerdas tenan. Tenan to, sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Kadang kala sembako ya diotot. Kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Lah iya. Gara-gara ya sembako tak slentengne kok Mas. Ha iya. Kok ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten to? Mboten wonten. Yang kedua kat. Kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku sik to Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah. Kok sik urung rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Ki keriman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya, agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ya ora enek Mas arep macet kene ya mikir kok. Wow, jenengan nggih ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahyo. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Ayo ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Lha sebabe? Brahman. Oh, nyombor ya. Nyombor sik. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedak pur. Siap. Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Ayo. Aja ngadeg nembang ra, Ti. Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Pak? Bar selo apa?
lokang besar. Besar biasanya apa? Yo dibeleh lho Mas. Nggih korban. Beles apa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibelah. Nruduk kowe kuwi. Lha ngopo kok nruduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, Selamat. Wedi lek kleru sebut. Lha Aku tak halus-halus ning ngene bake joget aku. Wek cah-cah yo sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten Iki nggih. mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang. Wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahya. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Yayu mau jere sapi arep dibeleh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, Katuran wilujeng dalu. pinarak panjenengan sak kanca. Estu. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun Amin. membawa seni wayang semakin nguncara sak Nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Nggih. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet nggih to. Bu Camat nggih pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payai para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan iki nggih. Saestu. Angel lho Pak, tahun niki mumet lho Pak Estu, mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wae mlebet mboten saged sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Wah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih, niki Nggih. crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Pak Arif, Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kaya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahane sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup urung Ya apa. bener kuwi. Yang perso Lho, to. ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 isuk. Lah, Sampe ora ngerti to. lah, mboten Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Ki aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekun agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makane Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Iya. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya Iya. ngoten. Yang iso-iso lho aku ya ora gawe apa-apa tanyane daster tok. Pak Sumawan langsung jujuk neng kandang ya. Aku mau ngeres ngawut ya ora. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku Camate Anggun. cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenang kok ya. Ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane gitu. sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah werdekno. Siti Hanifah.
Siti kuwi tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki Nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun iki bocah mat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun nak Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah ada wayangan bersih desa. Nggih. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Ora enak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan teng kecamatan. Nggih. Lek nggen kula Karanganyar mriku niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, wonten pariwisata. Wah, hebat memang luar biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat, pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to. Cobi ditawari penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh, pareng masalah. Itu Pak Lurah yang fane kata lho nggih. Kula sing mriki. Oh, nggih. Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Wong los wong sugih kabeh iki. Amin. Kiai kok. Yo, duduk. Bapak Monggo. Lurah. Neneng. Pak Sukatman. Monggo Bapak Kades Purwosari Bapak Sukatman. Niki musuh kula ten panggung riyen. Niki nggih Pak Lurah niki. Mbak Lurah pundi Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten, ngintel karo Bu Camat. Ngaturaken sugeng dalu bucange. Inggih sugeng dalu. Sampun gantos bathik jenengan, Pak. Awit wau bathik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Iya. Berbote repot ngurusi lho niku wau. Jenengan ta sing ngendika mau Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ha nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Purwosari. Tapi leres estu luar biasa Pak Lurah. Nggih, nyuwun sewu niku kula beto dekeng. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng. Pramila kula niki beto dekeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mesakna wonten pundi YouTube mirsani wonten channel YouTube niki Mas. Nami YouTube Cahyo tadi.
Nami YouTube-e napa? Apa ditakoni Pak Lurah? Dalem YouTube-e Ki Cahyo Kuntadi Channel. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melu ngono kuwi. Lah ra katijak ben usul aku. Nggih, Kuntadi Channel. Oh, Mas Kuntadi Channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tuplek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahyo Nggih. Kuntadi Channel. Channel. Ngoten nggih. Nggih, leres Mbah Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun sewu. Piyayinipun seneng Gojek. Terus santai. Kalau kula nyuwun prisa to. Pak Lurah jenengan dadi kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ngingu wedhus. Masalah. Pinten wedhuse? Enten gangsal. Jaler setri, mboten setri sedanten. Lah jalere kula piyambak. Lah Cahyo. Ngopeni tegese. Bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Kok Mbah Lurah dhewe kok ya ingoni-ingoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ate yo melu-melu Pak Lurah. Lah aku yo kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhus kok mbek. Ralas wibar Pak Mawan kok kono nek seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon Pak Lurah dikira mboten Ben tenanan. tetep sehat mangke, nggih. Nggih, nggih. Nggih, wek ketoke sing mburi iki kriyap-kriyap kadung ngomong ya gruweket nek wi. Urung-urung iki urung takon ngomong kok iki urung takon. Dalu Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki. Wong wedan kok dadi lurah. Lah kok iso weden. Lah mujute ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah ampun sing kulino remuk niki muran. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar, Kang Pur. Aku sabar terus. Ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang srekat ndang budal. Kang Pur ora sabar PKK dak joget. Ho ya ora Lurah sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK dak joget ho ya. Oke daster kabeh. Hiburan ya Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayam tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun citakaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin amin ya rabbal Ngoten Mbak Lucy. Nggih. Sayange kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane buwing. Ya dempene wayangan Climen Mbak Lucy ngono. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya Dalange kanca lurah dhewe bintang tamune ya kancane dhewe. Nggih. lah piye tah penake ndek kanca ya ngono kuwi ya. Ning lho luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih, niku leres. Lek desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada adegan dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamrentane? Aja ngono. Alah demben wis latihan. Ayo malah tukaran. Demben latihan. Demben latihan ora. Ora wani. Alah ora wan. Kaya cemple kecepit suara. Alah ora. Napa to pun Los, napa-napa. Arep cemplek kecepet wedhus kecepet kebo kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Napa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa Sing bawa Sing niki bawa Mbak bintang Lurah. tamu Mbak Lucy no eman-eman. Nek bawa dhewe nek elek ngoten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa lho, mboten napa-napa lho Pak Niki Lurah. Kang Kripto ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepit. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemple kecepit. Mboten napa-napa, kados cemple kecepit apa naik gringgingen monggo-monggo. monggo santai mawon Pak Lurah. Lurah. Nggih. Adi mriki pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggohe Pak Lurah milik umum. Alah los dol. Bu Lurah stok Mbak Lucy. Butin, Bu Lurah nyen obat tidur yen Butin. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo. Monggo. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nano. Wiwitane. Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono taun ngarep rawayangan awas. Nano. Handere sang peke priya bagus Madeng ngarep Pak Lurah. budaya
Sae pundi kalih cemplek kecepet. Ponto sae. Sae jos. Lek cemplek kecepet mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemplek kecepet. Lah ya kecepet Brahman ayo nggih. Sowan menyang kutha gedhe. Ae Pak. Aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an. Mboten sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek Prapa? suwantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Lek awake dhewe suwantene apik luar sangat tenan. Los Pak. Bendara terus yung Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Mah. Satu kali lagi lho. Lah druwedeg lho astane kersane rileks. kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lek wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih. Niki kagem kenang-kenangan. Malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali Ibu teng dalem. Yo. Bendara terus kayu. Niki latihane kali Ibu napa mboten kok bendara ilang apalane. Mula dadi takoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. Tak eling-elinge sik. Ya siap. Selendang kuning. Selendang kuning. Wong sing parah ya tunggal Kang saking bukit. Iki yo lali to lho Pak Lurah kok yo pinter. Sik to Pak Lurah, niku kok teles lonone enten apa? Mboten ngompol jane. Kesukan toya aku Oh, wawa alah. enggah wawa. Pun sabar kula betengi lek kenten pun mboten sadredeg. Kang Pur teng mriku Nek pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mau pada tak blosokne bendara empun niku empun. Kudu wayahe empun sanes niku. Lek iki lali tenan. Lah wong jujur mbok pajak. Lek niki lali tenan turuse napa niku wae? Swara kurang permana ing wasesa ngrungrung Nano. angrurung marang bendara Tya Sulistya picer Ngenteni ngincangake alis aja didemok iki ndredeg wong karepmu dhewe iki Iki ki nganggo vibra. Mbak Beda lek Mbak. Kesi vibrane di sini. Lah ya vibrasine kudune ning lho Mbak Lurah. terus tresno sesidemah Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Purwosari luar biasa. Mbak Lurah Purwosari. Nanti mriki Mbak Lurah. Mengki Pun caket banget kali Mbak Lucy pun kula tak teng mriki mengki. Mas Pur dikancani Mas Pur Mbak Lurah. Tarik napas dulu, tarik napas. Pun kesusu mboten apa-apa. Ojo mepet ora apa-apa lho, Mbak. Kersane rileks, Sing nanggapi jenengan, Mbak. Ojo mepet ora apa-apa. Irama tayupan Mas, kersane radi rileks niki. Iki masak lurah karo lurah kok iso wekere-keran. Lah niki bolol kene Mas Pur iku. Kali Pak Lurah nggih. Monggo. Luwe becik patenana Joget, Reng. Iki saya jogete Mas. Oh, Mas Pur iki jogete saya. ring Kang Sulistya pare wangi samutana marang kulawarga sarwa lan peputra liwat kincanging alismu kuwang landang rasane atiku
yuswaku aku isih mampu lateni solahmu mongko kowe bocah guna najan bocah guna aduka andrimpo jiwa ragaku kok urung kehormatan manung rukungan jopinjo urip ana kutha gedhe kowe tak dukoke omasa isine angkatke Mas Irama seger ya. Jan petiga masih sareng-sareng men regeng ya. Ayo Pak Lurah bareng. Sepisan malih para lenggah tepuk tangan untuk Mbak.